Iya. Rakatak. Rakatak. Ramen banget Kang Bawor. Demong eling-eling salunge sing lam-lami demong. Bapak Dedek Sumarga. Demong sing nyalung wong Cilacap bae dadi kepenak banget. Sing nyalung wong Pro 5. Seneng orang lumrah-lumrah. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Mas Koko. Nggih. Mas Bima. Nggih. Nah, kayong Kyai kok sabar temen kaya Wah. Nuwun sewu. Pada sehat, Mbok, Mbah. Iya. Ora mau tak krungokna. Ngopo? Ngendikane Ki Dalang Kuku seklimaning kewalik. Kewali kenang apa? Wali kenang apa? Nyong karo kowe iki jere serasi. Pancen serasi banget. Putrane nyaut ngana ngomong bagaikan mie Karo mangkok. karo mangkok ning salah Ki Dalang Kuku. Salah. Mangkoke kenang apa bodong. Lah kudune sih Kudune mangkoke ciblek. Inyong iwak sing wutuh. Umpamane makanan apa mangan sing seger sing panas kinyong mangkoke rika baksone. Nah, baksone loro. Ya wong nggen angger kaken cokan ora entek. Ora entek. Lah iya angger bakso loro kan pas iku. Blek. Nderek Mangayu Bagyo. Nggih. Panjenenganipun keluarga Bapak sinten Kasiman. Ya. Bapak Kasiman Supriyono. Ingkang tembe kemawon ngunduh Mantu putri. tetembungan mantu ki ana kepanjangan. Kepanjangannya apa? Man kue sekang kata-kata teman, Iya. tu kue turu. Oh. berarti Jadi teman turu. Oh. Jadi Mang Kasiman goletna bakir turune putrane. Jenengane mantu ya. Mantu. Lah iya. Bapak Kasiman goletna bojo, goletna Bojo. garwa putrane. Iya, iya. Jan kula niki tembeng ngerti jebule niki teng anu nggih kali sinten nggih Mak Ibu. Bendoro Raden Ayu Ndoro Dumila. Roro Dumila. Ya. Sing ayu niki pada karenyo. Dobong bayi. Iya, kenapa ada cerita jarenyo kaya Bendoro Ayu Roro Dumila? Ke persis miki tembe kondur, petukan karo dewek. Iya. Iya. Desane jenenge apa? Hah? Desa kene Lo manis. Lo manis. Lo manis. Jadi Iya. sekang kata-kata lu manis. Jadi piyayi kene putrine ki ayu-ayu, Manis, kakune Manis. hitam manis. Oh. Lu Seperandene. Iya. Ki Dalang Kuku tetep ora keri, gawa manis kan rasane legi. Iya. Tetep gawa sing rasane pahit. wah siapa sih Mbah? Ya ora ngene Mas Kuku kabeh ki ya gawane sing main-main. Ora. Ana sing ora main ki sindene ya ayu, penayagan yang ganteng di sawang ya seger. Tapi kan Dalang Kuku bijak murah hati. Ya jelas. Tetep diselingi karo menungsa sing rasane pahit leder. Sapa digenana, apa sinden sapa, apa sapa kaya gue. Digenana. Kepengin tahu, Ya iya dong, saya juga kepo. angger kepengin tahu sing rasane Pahit. pahit leder. Kok Awit mau dirungoken aku ya sengaku li ngomong. Ujarku sing pahit sapa lho kok malah nyong. Ora mung nyontok nyong pahit sih mending. Diombe cara jamune iki seger nang awak kepenak. Iya. Lah ditambahi pahite pahit telepon kebo ya Rika.
Ana terbong kebo pahit apa terbong kebo pahit? Ya pahit. Wis tau ngrasakno apa? Oh wis lho wingi sih lho bar nyutus rekan icipi. Cara wong tukune barang ki nek Iya. nanggap dalam kuku karo putrane Mas. Jelas. Ki ora ana rugi. Ora ana rugine. Indene Ayu-ayu. pituane ayu-ayu. Iya. Sebelah kana kae kabeh pandangan hidup. Wow, benar. Sebelah kene kabeh pegangan hidup. Wow. Jadi sebelah kanan Terus mengkola. Ayo kae kowe iki lah. masuk cok. Aku bijak. Ke kan kena betul. Kayak siapa kayak Mbah? Hah? Kayak siapa kayak? Istri tua. Wah, melitak banget yo. Nah, iya deh. Aja kae kowe sih pangapurane sih. Iya. Oh, aja kae gue lah. Aja kae gue temenan sing perep. Wong tuwa karo Wis Anu sapa anu kenang apa kowe dong? Anu kenang apa anu kepriye? Niki bojo kula, Mas. Hah? Bojo kula niki. Bodong bojomu. Kowe kajanji nyokon ngenteni nang pertelon kawit jam 4 sore nganti dilemuti dilaleri. iya. Kok marah-marah karo botol kecap kaya iki? Oh, arep botol kecap apa disit? Botol kecap sing ora digubet transparan. Di dalam jaban jero oke lah ya. Oh, kowe karo kae ngana. Ngana, wis kinae ngana. Ngana. Nyoko Sabar jarak sih. dong keprimen jane kowe dong uli janji dong. Kondisi Uli jimbar. ngomong sing bener ya dong. Sing banyak. Wingi uli janji jare nyong bujang. Barang siki malah bojone nusul lagi angrem Aku maning. jadi terus terang karo kowe. Terus terang. Ngomong Black, aku bujang tapi kan lirian maning zaman Jepang. Oh, Kowe jebule ngaku bujang karo kowe. ngomong karenya jare ngakune Ngene. bujang kowe. Ngene. lho. Ngene. Ngene, ais. Ora. Kowe ngaku bujang karo Ciblek. Hah? Nah, lah nyong dianggap apa nek kowe ngaku bujang? Iya. Dianggap apa nyong? Nyong dianggap apa? Nyong dianggap. Dianggap apa nyong? Ya ngeli nyong, kowe iki ora ana sing ganggu nyong ki koplak. Oh, Cece. Oh ya tinggal tene. Ora nyontek Sabar. Ora nyontek bahas ki. apa? Kowe mbok ngerti kae bojoku. Nggih, nyung tuli wis ngomong, lamun nak iki uli ngaku bujang, kok angger nyung ngomong kayak duwe bojo, ngapain saya cari-cari orang punya istri, wong yang legan juga banyak Nek kok. kowe demen karo bojoku nyong ora kaget. Ning kowe matamu katarak apa? Hah? Kolu-kolune karo percil kaya kae. Hah? Loh, arep apa kecil yang penting rasanya, Bung. Ya, Mas Bodong. Wis tau ngrasaken aja. Wis tau ngrasaken aja. Tidak. Tau ngrasaken. Wis tau ngrasaken. Ya, ngerasakan aja. Males, mau Din, males kowe. Kowe males dene. Ya, oh iya ya. Oh, ya. Apa jajare nyong ora mati. Iya ya. Lah Ya wong ya ora kaya kiye lah. Ya kena aja celutak ya, Dong. soal kayak gue nyong wong gue ya terkendali. Terkendali keprimen wong terkendali Ye. tuli orang ngene. Piyai pinter, contohnya kayak lo manis kene. Menungsa sing sabar ki kasihaning Gusti. Bener. Ki nyong dadi wong lanang ora tumindak sewenang-wenang, ora nganggo menange dhewek. Jadi bisa dibagi walaupun kowe karo Ciblek tetep bagi adil nyong arep ora menang-menang. Bagi kepriye maksude? Maksudnya seminggu nenggonmu sewengi full. Ora usah nganggo full sepengi tok ini kena Oh. nganggo full barang aja musik. Jaga esuk masih lembur ini goblok. Full Seminggu nanggonku semengi full. Nanggonmu. Terus nang Ciblek? 6 dina. Pula apa orang Mbah? Bagi rata. Nggih. Ada kayak gue apa kue petinju goblok. Oh ya. Kowe jenenge Ya. kok arep ngomong adil. Lah ujar-ujare apa ndelani nyong anu wong goblok banget apa? Hah? Lah ya ora ki ngarani. Wis ngono lah. Kira-kira ning nyong arep ora rebutan karo bojo. Nah, timbangane sampean timingin golek tak dolen jodoh sing main bae. Nah, nyong ora arep ora Wis di kelas mah bae sih Iyalah, asik wis. kok karo bodo. Anu bodonge iki. Wong arep dialep ben ngono anu bodongan apa-apane ora kudu langgaring.
Ya ngono padane seneng karo bocong teke mbuh cempe siji wis. Apa nyong bandot apa goblok? Pada kena wedhus Lah bae. timbangane anu iki ben nggo rebutan wis wirun. Dalam meniki. Mending katak jodhongna karo Sudar bae malah kiye wong ganteng, wong lanang sing prima dona temenan. Nenek kon ngadep. Yo. Asli. Ayo Kang Sudar. Duwe bojo Sudar si malah no mesi. Uli nabi kaya lengger kethek. Nabi wong bagus kok kaya Ayo le. Mas. Nah, wis pokoke jiblek jodone Sudar bae wis blek. Malah ayem sampean blek. Ngene ngene. Lah. Mana? Karo Sudar sih malah wong lanang kena nggo tuntunan. Ya iya. Ya. Ya Kang. Ya kena nggo tuntunan wong dasare pecek lah. PCK siapa? Pijak goblok. Pecek kok ora ngerti. Lo arep PCK tapi kan bagus, Iya. apa-apa pinter. Iya. Turane nyung duwe bojo bodong karo Sudar Sudar. mending Sudar Nah, bae. nah. Sebabe angger bodong ora kena weruh. Ana mobil anyar kepengin tuku, Iya. ana panganan apa-apa kepengin tuku. Nek Sudar. Ya Sudar ora, wis ora kepengin apa-apa sing penting semanding karo nyong. Lah arep kepengin keprimen wong weruh ora. Yang ngono dilek. Ya ora apa-apa ya sayang. Ya ora apa-apa. Kita tidak usah kalah sama Mas Mbak Ciplek. Ya, Walaupun Eh, tuku iya. tua kita adalah pasangan yang romantis. tua tapi kan masih kuat. Kang Sudar. ngebis Tresna karo aku. Ya malah panas-panasan gitu. Ngono, ngono. ngasuk mampir maling teluk Iya penyu ya Kang, maring teluk penyu. Aku kepengin mang teluk penyu. Nyong Kang. beyak. Allah aku ayune kayak Ibu Roro Retno. Mila Moraya. banget Ya iya jelas. Jeblek. Pokoknya sejantem aku. Kowe arep mesra kaya apa karo Sudar tetep ora nyandak wong pendep. Ya. Ah, kayak contoh wong mesra pada dene dhuwure kayak saya. sing walaupun Ngandel endek laporan. Wong romantis kayak men gini. men zona Jere romantis, Be. Romantis. Romantis katanya, Be. men sing penting kuwi men biarkan apa jene anak kata pepatah mengatakan Heeh. biarkan anjing menggonggong Kok ngarani nyong anjing apa Dar? Anjingnya siapa? Ya. Anjingnya herder kayak. Oh, aja cokan ngarani nyong anjing. Oh, Aku ora lah. seneng nyong darani anjing sih. Nah, apa sih? Asale anjing gue kewan paring ngeyel. Hah? Dari siapa nah anjing ngejel? Lah, Anjing. bebok ngeyel ya. iya Ngandel laporan. Ora. Burung ora burung kowe darani asu. Kowe bojo apa musuh dening melu Ya bae wong kowe. anjing kowe wong ngeyel. Apa-ngapane? Ya wis ngono kowe karo Sudar jodohan. Iya, Kabeh-kabeh kena bisa membawa jodoh Tapi sendiri-sendiri. kae mesti terima ciblek. Pada umumnya artis-artis kae anggar bulan madu kan maring Hongkong. Ya, Bali. luar negeri. Maring Amerika, maring luar negeri. Iya. Angger ciblek karo Sudar. Sudar. Maring ndi? Ora maring Bali ning nang bale. Bale. Ya ora apa-apa ya, Mas. Dari balene dipager. Ya enggak apa-apa ya, Yang. jelas Iya, aja jelas-jelas kok yang ngomong ya. Ya jelas. Ngomong apa? Takone kowe Black. Ngomong pacar gue ya, non. 1 tambah 1 berapa ayo kan takone. saking mantep peblek bisa ngomong jelas kuwi kan saking mantep Mantap-mantap apa kok ora perlu ciblek kayak ngapa sih kok ora perlu ciblek kayak perlu ciblek ini sebenarnya semaput kowe. Ya, ya ora apa-apa padanen Kang Sudar konyo dari bojone terus mati. Sudar, Nang apa sih? ada gantinya dong. Gantinya Siapa? siapa? Itu dia. Siapa? Itu. Kowe nak Siapa itu siapa? Bima, Pak. Jabang bayi. Jabang bayi. Tapi angger diblek karo Bima ya jodoh ya toh. Jodoh. aja Black. Apa? Nyong ngrungokken ae putu lanang golek tembangan kayak dunia kebalik. Ah, kepriwe, Pak? Keprimen. Contohnya kayak gini. Numen. Ada gajah kan di balik ke batu, batunya hilang, gajahnya datang. Asik. Aku tahu maksud dirimu, diam-diam suka padaku. Pasti anu
Bahagia. Iya. Jelas. Ada walang di balik batu, batunya hilang, walangnya datang. Jangan diam-diam begitu ketiban dalam. Kamu baru tahu. Lu ya ora apa-apa Tapi ketiban. ketiban dalam wong dalang pinter-pinter lho. Nah, Nganggo teratur ora janji gabruk. Nganggo cara ya, Pak. Engko terus kowe nang burine dalange motor. Jadi etang. jenenge motor. Ya mulane ya. Mbak Bodong, Dalam. niki wonten bundutan saking pepunden kula, Bapak Widi Nugroho. Niku nyon lagu Caping Gunung. Caping Gunung. Kalilir-ilir tapi ilir-ilire Ilir sampun. Niki Caping Gunung. Lah kowe bojone Ciblek sing suter kon nembang. Nah. Monggo Nah. Mas Dar. Mas. Dadi kowe karo asik karo Bodong sing Iya. pandan jenggleng Iya. nyontek ngembang. Nah, iya. Aku nunggu. Sing jenggleng khusus Bodong karo Ciblek. Nah, sing kon nembang si Sudar kok asik kon melu jenggleng. Ya. Dar. Hati-hati jangan menyentuh mic dulu. Sebab ini mikrofon pelunas. Wah, delay lah. Kakek nonton TV masih ini kan. Aneh betul lanang Ngomong apa sih? Banting kan gawe. Tapi ya bener. Yo. Kena mikrofon pelunas hutang bener. Ya bener, kena gerwisnya kalau kayak kayak kreditnya lunas. Esuk-esuk nambah bayaran. Ya iya nambah bayaran. Ya caping Yo, gini. ya, Caping Gunungnya kayak apa? Yo. Ting-tingane Pak Di. Saben bengi nyawa Bocong dijegleng sematine, Mbak. Wonge pijek ning suarane kepenak ya. Aja saru micek-micek kena. Ya Kowe ngomong. ya ora ki bojone nyok masa ngomongnya picek. Ya men picek. Lah cucukmu sing ngomong pirang-pirang. Ya ngene. Aja domong pijek ngawan bengi turu bae. Ayo Mas. Aku Ora kaya ya gane Chandra Birawa. Jelas. Arep amben bengi tanggapan ning ora tau ngantuk. Oh, jelas. Semangat tetep. Oh, pasti. Jelas ya iyalah. Anak pelopore soalnya Pak Siapa? Derajat. Oh, pelopor. pokoknya nang kene jaga kowe ngantuk jan ora uli. Ora nana ya ora uli turun. Ora uli ngantuk. Iya, iya. Turu malah ngono. Jeneng turu malah uli. Ya. Nenek. Yen memajang Ah. wong karo janur kuning bapak Asik. janur kuning janur kuning Aja jebokongi. Aja dijengleng teman-teman. Nah apa sih? Wingi wis semeh. Nah apa sih? Wingi wis tak lurubi mati ora sida. Melastung. Lebat. Bisa kasing layat. Pada awe beras karo tempe malah urip maning. Siapa? Kowe enggak apa tidur lanang Wah, sebulan. kamu cok. Yuk. kembang wae waton gunung Marmana. Orang bisi pating jerendol apa nang pinggir? Ya anu simpenan. Ora anu wudun. Wudun ning ora mecah-mecah. Wudun dengkulmu beton anang ngene. Wong anu nang pinggir kene ku. Ya wudunnya kenal lah.
Ya. Yo Mas Sudar. Apa cita? Kowe lah sok jual mahal digawe vitamin ora gelem kok. Vitamin jambulmu kene prihatin delengen kowe kaya iki padha ambrol kok. Pada brol apane anggere ngomong digenana. Rahasia. Wong rahasia do ngena. Ya. Panas. Aja minggir-minggir. Panas hutan. Aja mepet. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Panas udan aling-aling caping. Ora. Nyebut. Si Asil jarku arep mendem. Ora nyong barang peruki rupane malar muta kok. Mikir arep mendem. Ning barang urung nganti rupane ambune tok wis arep mugum nyong. Oh, bune apa? Ulung ngandak dewutana dilek maning. Jarene Bima. Aku kok sesuk gelapane. Sajane lah. Rusak Cirebon. Ayo. Najan waton sarato